adikku cah ayu dek mince si ince. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara petok yo, seliramu tambah wayu ora. Lah pripun jenenge wong wedok kok? Edian luar biasa. Wedok ge asli. Oh, asli yo iya. Ge enom. Heeh. Neng sinden kok lenang dandan wedok tuwa. Tuwa sisan. Apa bocah yo mangkat ye? Senat juga sliramu rabu jeneng niku wis ngenani aku. Sing dijepke karo Mas Guru ki mung Dedek Mimin lho. Sapa? Mas Guru ki ndawine Dedek Mimin kowe ki gur katutan. Lho, aku calon mantune lho. Oh. Nyilowo. Umume. Aku jane arep suwanene iki ya seneng ya dalam angan-anganku lho Seniwati Trucuk dalang kagungan lho Trucuk menika Buka Darwati dalang kagungan pengendang hebat menika ya Trucuk pesinden hebat ya Trucuk terus aku nek kene nggo blangkrah apa terus lho ora gur seniman bupati wae ya Trucuk lah iya tepuk tangan untuk Mas Bupati kita gedunge ya bawera kaya ngene alah rasa dak ning kono-kono wis kagungan kok mesti lek nganggo masyarakat kene mesti yo harga miring to mesti lah. Nek adiwa aja nganti gelem harga miring iki danane gede kok aku informasi. Mbak Mimin. Nggih. Uluk salam dulu kepada tamu. Nggih. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tungak-tungaken ingkang dawuh salam utange lunas. Amin. Nah, niki gandeng situasi menika wonten Gedung. Dados swantene radi menggema. Ora dadi kaya ngapa nok, sing penting tetep semangat. Aku nek ngerti yogane nom-nom ngene iki kok semangat adrenalinku ya terpacu kok mesti generasi muda. Mbak Mimin, ada. Kaya kecocok rasaku ngoten. Ada yoga sing paling enom dhewe. Jinten Gambang. Oh, idolan ya. Ingkang Gambang kuwi tasih timur to. Tasih. Oh. Lho, aku sewandene iki semangate ora perkara yoga kok, Lek. Ning saged panggih Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. sungkem kula Pak Lurah. Tuku uyah cacahe 3. Pak Lurah, Dek Princess, I love you. Asik. Kok Pak Lurah ya ora liyane Pak Juwardi, Bapak Juwardi. Pokoso Kraton Kasunanan Surakarta ya rawuh. Wau Gustimu mugi rawuh. Nggih, Gusti Wandansari rawuh kala wau. Nah, wis iki Iki acara gelar seni budaya. Saking Sanggar Krida Laras. Krida Laras. Nggih, mapan wonten ing Desa Planggu, Kecamatan Trucuk, Kabupaten Klaten bersinar. Ketua panitiane mau ya Putri. Ibu Suwarni SPD. Nah, lajeng kok Ibu Kadarwati ya rawuh. Lah, sing menjembatani. Lah, wah Gusti mung ya rawuh. Bintang tamune ya ngedap-edapi ya wedok. Wedok tenan asli. Sekarang ini Piai Putri menjadi garda depan ora mung kanca wingking. Sing wedok ki sapa? Hamba. Kowe wedok nek mengkurep. Mbak Mimin, Mbak Pri, Mbak menawi wonten keparingipun Ibu Hajah Kadarwati badhe parang pangantikan. Oh, nggih. Kalau mau rak formalitas. Formal. Menika ingkang santai, Bu. Santai guyon. Mbak menawi kepareng. Mbak mboten ngirangi raos hormat. Nggih. Bu Kadarwati jinajaran Pak Lurah. Nggih. Nah, monggo. Serpak Cok. Sugeng dalu Ibu sinaosa kala Ibu sampun sambutan ikan sepat, ikan gabus, ikan lele. Lebih cepat lebih bagus
ora bertele-tele maka ya ngrungokke lho. Panjenengan Sinasa kalau sampun sambutan menika benten menika nyawiji kalian kanca-kanca seniman Ibu. Nah, sembah nuwun Ibu, kersa minggah wonten pepanggungan. Menawi dicandra ngeten iki rak kados sendang kapit pancuran nggih, Bu. Sendange pancuran. Sendang diapit apa iki pralon. Monggo Ibu paring pangandikan kagem warga Dina. Nggih. Niki tiang top-top kabeh niki, Mbak. Mbak ngoten nggih ya? Nggih no. Nek beda awak dhewe ketemu nang bandara kae Mas. Mas yo pangling tenan. Panjenengan nggih pangling kalian kula. Sopo iki? Ibu kula menika putra Klaten ngaten. Sopo to kok bagus semen ngono kaya. Oh, Sukimin. Niko enten Pak Sutopo makili Mas Hamenang. Nggih, Pak Mas Sutopo. Hamenang titip salam karena memang barengan dan banyak kegiatan. Mboten Nggih. maiben, Bu. Ada Pak Camat, ada Pak Dan Sektor, ada Dan Karamil, kemudian ada Pak Juhardi, ada Pak Lurah komplit. Dan yang bertahan jarang loh. Nggih. Sampai hampir jam 12 tidak beranjak ngeten iki. Amin ya luar Allah. biasa. Amin. Gitu Pak, Terima dalam kasih. tepuk Tepuk tangan tangan. apresiasi untuk warga kita. Niki niku adem ayem tentrem. Alhamdulillah. Gitu. Rabbil Kalau alamin. kesenian itu kita dukung bareng-bareng akan Nggih. berkembang. Nggih. Ciri khasnya ojo do regejegan, Ya. ojo gelut. Kulo niku seneng nguri-uri kabudayan Jawi nek do gelut rak deg-degan toh. Miris Bu raosipun. Miris, Bu. padahal kesenian di Klaten itu luar biasa. Gudangnya dalang, gudangnya karawitan. Apa melih niku Klaten niku? Nggih. Wonten seni tari. Ketoprak, Ketoprak. Serandul. Serandul, Gejok lesung. gejok lesung. Kemarin itu sini habis reokan, Mbak. Nggih. Saltone ini jos, jenengan pun salto ten mriki nggih. Nah, ampun salto nggih. Mengki amang Munjak-munjak itu nek salto ngeten ampun, mengke ndak ambyar ngeten. Nah, artinya niki luar biasa kesenian kita uriri bareng di dalam rangka juga Hari Sumpah Pemuda Nggih. agar pemuda ini bangkit bergerak untuk bersatu muri-uri kabudayaan Jawi. Nggih. Ini nek anak mudane bergerak kan kesenian nggak habis. Ya, gitu. iya, leres. Nek anak mudane wis ora seneng deg-degan kita. Anjing. Ini dalam rangka juga membangkitkan dan bersyukur alhamdulillah dalam pil-pil ini kita terucuk itu adem ayem tentrem. Tepuk tangan untuk wilayah Tucuk. Ya, nggih. Dan delala terucuke ternyata duwe sentruk gitu. Sentruk. Sentruk menika. Seniman. Seniman terucuk. Nah, Asring ketoprakan pentas menapa Ibu matur sembah pun mengakomodir kanca-kanca Ibu. siap. Kepanjangan saking Sekaten Mbak Mimin. Oh, nggih. Kalau di Klaten Sekaten, kalau Nggih. kami di Tucuk namanya Sentro. Nggih. Aku yo kaget lho. Sentruk, ngerti ku rak sentruk-sentruk ya nek wong pilek niku rak sentruk-sentruk to. Mboten Bu, Bu Warni itu Bu Guru sing ke rumah jagongan Bu ya. Trucuk. Enten seniman, aku kaget. Gek ngeri lho Mbak, urunan lho elok to Bapak. Swadaya, Gitu kalau itu. swadaya. Swadaya. Rong iki ketuane bagus iki Joto Injeng lho Mbak. Nah, iki 20.000, 30 selawe ya ternyuh. Akhirnya kita bersepakat Nggih. harus gelar budaya bareng-bareng. Nggih. Ya gotong royong itu tadi kami punya akses. Akhirnya alhamdulillah malam ini bisa pentas wayang Tepuk Tepuk tangan lagi untuk terucuk luar biasa. Dan semua berkat Ibu yang memberikan kami jalan semuanya. Ibu menjembatani. Terima kasih Bu Kadarwati. Siap. Sembah nuwun nggih Ibu. Nggih, kita perjuangkan lewat Nggih, siap, bersama-sama. siap. Nggih, Nggih. Jadi niki kula mboten suwe mawon mesti nunggu. Lagune napa Pak? Klaten keren? Monggo Jogja istimewa ganti Klaten keren. Ya, Jogja Nggih. istimewa Iya. ganti Klaten Monggo. keren nggih. Siap. Cocok Siap. nggih? Nggih. Pak Wen, Boleh joget monggo. ning tertib. Nggih. Nggih. Biar ngerti kita orang Klaten dan bupatinya dari Nggih. Trucuk matur nuwun juga bersyukur Ya. adem ayem nggih. Monggo. Ingkang wonten mingking majeng boten napa-napa Bapak Ibu kersanipun ngertos pasuryanipun Mbak Mimin ingkang sansaya ngedapi-dapi menika. Telek. Lagunya Jogja istimewa, sairnya Klaten keren. Ya, tanjanya gini Klaten keren. Ya. Mangga. Baik, Pak Weng sudah siap. Pak Jogja Silam istimewa. itu.
Ya biar dicek-cek dulu. Ibu sekali lagi terima kasih Ibu. Ibu telah memberikan jalan ke kami untuk bisa pentas Krido Budaya Kridolas ini. Berkat panjenengan semua. Mohon maaf jika ada kesalahan ya Bu ya. Alhamdulillah bareng-bareng Mas. Siap. Jadi kita 3 kabupaten kita pilih Klaten Mbak. Hanya punya satu aspirasi kita berikan di Klaten. Amin alhamdulillah. Luar biasa. Sekali lagi minta tepuk tangan dong untuk Bu Kadarawati. Baik. Baik. Untuk semuanya tepuk tangan untuk Bu Hajah Kadarawati. Terima kasih. Banun Bu Hajah Kadarawati, mugi pinaringan sehat. Amin. Panjang yuswa, tetap amanah kagem warganipun ya. Awet momong putra wayah nggih. Oh nggih jajan betul. Mbah nuwun Nggih, matur nuwun nek enten lepate mawon kula langsung izin karena mesake kanca kula niku ket esuk le ngancani kula ket pagi kegiatan siang dengan adik-adik mahasiswi yang diperjuangkan oleh Mbak Puan tadi Solo Raya di rumah. Kita wawasan kebangsaan sekitar 100-an mandi terus ke sini. Jadi ini tak jake istirahat mesake bolo-bolo nih. Matur nuwun merdeka. Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu niku pun kersa minggah kok nggih dadak ninggah. Paring bebingan ya ono. Bebingan. Ngeten iki Pak Lurah lak nggih pekewuh. Niku pripun to. Bu ngeten kan memang kulinake lho Bu. Inces, Ibu. Ning dikerepi Berarti kan sampun. Nggih. Saya ingin lerek ke Bapak Camat Truco. Oh nggih. Monggo Pak Camat. Pak Camat Truco, duduk. Monggo nyuwun kagem penggalih Bapak Camat Truco. Kersa minggah wonten ing pepanggungan. Sugeng dalu Bapak Camat. Wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Wah, ora iso apa-apa kok ya kon ning panggung terus kon ngopo iki? Kula kemutan nalika panjenengan dados napa lelaman ketoprak menika. Lah, iki kedah ketoprak. Berkah ngoten lho Pak Camat. Panjenengan ketoprak wonten Kamas nika lho Pak. Menawi Pak Dalang kemutan kula nggih kemutan nalika panjenengan gandrung Siloro Jonggrang. Nggih. Saniki arek tak fragmenke coba aku tak dadi Bandung gandung karo Jonggrang loro sing ayu-ayu ngene iki. Jonggrange Nyun sewu, menika karo Jonggrang, lah menika Prabu Boko. Oh, mosok buta. Kula aja dadi ayu niki nyis-nyis kok duduh gule ngene kok tadi. menika loro Jonggrang. Duduk. Siarno sik, disiarke sik. Nuwun para miyarsa. Waduh. Wilujeng dalu, wilujeng babagian kalian Prokadang Sandiwara Ketoprak Sentruk Seniman Trucuk ingkang dalu menika badhe hamba cariyos Sandiwara Ketoprak dumadine Candi Prambanan. Wondene paraga ingkang parengaya gati Bandung Bondowoso dalu menika dipun ayahi dening Bapak Camat Trucuk. Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tus-tusing pesinden mimin angga inggih pringdaning tias Ari Gustandi dalu menika kajibah dados Roro Jonggrang. Princes Aprilia Sucipto Susuki dalu menika dados Gedibal. Kok kuwale. Ceritane ayu aku kok. Kados pundi godhaipun Sandiwara Ketoprak ing dalu menika sugeng mirsani. Duk. Piye? Rada nyakit piye?
menapa menika kenging ananging mboten angsal keladuk Gusti Putri. Sakset. Jonggrang. Lho, Jonggrang wong ayu. menika sinten? Sing dadi gedibak minggir. Ketibal minggir. Arti kata. Jonggrang. Kula mboten basa mboten napa-napa nggih. Mboten Oh, Napa ketoprak? Ya sik. Bandung. Menungso murang tata kowe Bandung. Pak Camat Kan lho, Lek. yo izin kok. Lah critane kan Pak Camat lho, Lek. lah critane wis Iya, wis iya, kon yo iya, izin kak. Jonggrang. Cacak. Apa sliramu ra rumangsa pun Kakang tresna marang sliramu wong ayu? Tresno Iya. sepisan maneh kowe kandha tresno marang aku Bandung. Kang Mas Prabu Gupala tok pateni. Kabeh kawulaku tumpes tapes tanpa tilas mergo pakartimu. Wong ayu. Aku Wis to. Sing wis mati ya ben mati. Ayo. Ndak boyong nang pangging dadi garwa Parameswari wong ayu. lancang pangucapmu Bandung. Kang Masku tumreng prayo mergo pakartimu kowe kandha tresno marang aku. Tresno kang kepiye? Tresno ke ora natoni, tresno ke ora nglarani Bandung. Diajeng. Duduk. Coba. Jonggrang kok jegok karo. Gusti Putri ngatos-atos lho. Ana lakan kok kaya ngene to biyung ewang ana ndedonga muga-muga ing Wis kalana diajeng. kepadang wong ana segara. Diajeng. Sliramu rasah nuwun. Ayo. Enggal tak boyong ana ing pengging dadi Gramo Parameswari ana ing pengging. Mergo aku wis ngupadi sliramu. Nganti mubeng ana ing kene ndelalah sliramu ketemu ana mbira kene wong ayu. Kok sik ya Bandung aku rak tak pesak jagong karo abdiku luwih dhisik Bandung. Ngene. Wis pokoke ora usah digagas. Sing penting nek sliramu gelem ngadeni karo pun Kakang. Apa kang dadi penjalukmu pun Iya. Kakang bakal ngudaneni wong ayu? Iya Bandung paribasan aku wong wedok krubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan gelung. Apa kang dadi karmu bakal tak Iya. sembadan nanging aku duwe Iya, iya. punaki kok to. Ingkang sarah rumiyin nggih. Jane Bandung ki apa bar jamu to? Lah ngapa? Kok le ngetek kae. Ngetek kae ya. Ngeten Gusti Putri. Piye? Ayo wegah karo kowe ae. Ayo. Ini. Lho, Karo kowe nek wegah ayo. kariyen lho Bandung. Kok sik lho niki nembe rembagan. Iki ngeten mawon Gusti Putri. Piye, Panjenengan mangkersa ning samudana kemawon. Etok-etok jenengan kersake bebono ingkang Bandung Bandawasa boten saged nglanggati. Iya piye? Bandung Piye diajeng? sejatine aku go nandur rasa tresno marang sliramu Bandung Iya. nanging jalaran Tuk, kawengku tuk, dening kahanan tuk. Bandung. Nah, rak yo ngono to wong ayu. Ning Bandung Iya. Piye? jeneng manudya bakal kawengku dening kakung mestihan duwe bebono. Aku duwe punagi Bandung. Ya, punagimu apa wong ayu? Aja sauger njaluk tumurun ning lintang lemburan. Aja aku ndak kon nunggu silemeng prau gabus pun Kakang bakal ngadeni wong ayu. Sliramu saguh Bandung. Bagus. Bandung. Bandung. Arep gandrung apa? Sajaipun Bandung badhe lelagon Roro Jonggrang. Nggih. Ngagem kanu Pak gamelan kali keyboard nggih. Digabung. Monggo. Sak menika. Gongso saged orjen saged. Oh nggih, Roro Jonggrang. Nggih, monggo para kadang. Iki rong sida gawe candi. Agak ke pondasi. Oh sik agek pondasi. Oh iya pondasi. Bukan iku bonang. Urung Lagi sida gawe pondasi, patung. ditinggal nyanyi sik. Roro Jonggrang. Yo.
Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kula jonggrang dadi wanita boyongan kang hebat durung ngerti yen bathuk lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji gedhe tur dawa pandawasa kula jonggrang manuta sun pundhut garwa aku duwe bebana sandi semu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turun jonggrang pancen kowe ayu tenan ora ukal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan topan kowe wanita hebat durung ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji gedhe tur dawa mula jonggrang manuta sun pundhut garwa iya jonggrang panyuwunmu tak turun mekaten Pak Guru dereng cekap anggenipun drama ketoprak nika tasih nyuwun pamundhut kok. Jonggrang dereng dadi watu kok. Mang dadekke watu riyen kersane. Jonggrang diajeng wong ayu nyedak pun kakang wong ayu. Nggih. Kaya sing dikandhake abdiku mau aku njaluk bebono candhi Sasae Sewu sewengi kudu dadi. Yo. Sauger nek mung candhi sewengi kudu dadi gampang mungguing Bandung. Ning sadurunge jago kluruk candhi ki wis dadi. Yen candhi Sewu kurang siji wae ateges jonggrang ora bisa kaboyong ana ing pengging Bandung. Ngono. Yo. Mula waspadakno.
padha sumingkira ingsun bakal nyumang Jawata muga-muga candhi cacah 1000 bayi Candi kok bayi pripun to, Pak? kleru Cacahe 1000 kok bayi. candhi cacah 1000 sewengi dadi Para abdi padha nuthuk lesung dimen jago-jago padha kula. Ki wis parake. Duk tek tek dung tek dung tek dung. Kukuruyu. Kukuruyu. iki durung gagat tenjang Mandeg Banggo. wis ana pitik padha kluruk Kirek-kirek pun jegok kok ya. kirek-kirek wis jeguk kucing-kucing wis gandhek Ateges kudu mbok lereni anggon mungu padi ngupaya gawe candi, Bang. ya diajeng jenenganmu bisa Mas padake ya wong ayu Etungen Yo. biyong candine Yo. cacahe pira genep 1000. coba wong ayu sing sisih kono kae 500 Sisih mriko gangsal aku lek tang sing kene 400 400. Candi sing opo? sisih kono 100 pas wong ayu Nah. Keriyen no tak etung sik no. Kok nek ngantek bengkek Nah. Bengkel 500 500 tambah 400 400 900 tambah 100 1000 wong ayu 98 kurang setunggal Gusti Putri kang sisih mriko. kurang siji biyong. Benjenengan maksuli 600 900 80 97 Bandung. apa? Kaya kakak diajeng ndake ngarep yen candi wae 1000 kurang siji ateges badar lan ora kasembah. sabar Kasih ya wong katane ayu Mamang. sabar ya wong ayu gari kurang siji yo enggal ndak boyong ana ing pengging dadi garmo palaswari wong ayu Tuk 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 tuk. jonggrang genepe kowe jonggrang Gusti Putri ku dadi watu. Ditinggal lunga karo Bandung. Wis gur ning kene wae dadi patung. Gek dadi watu atos kabeh. Tak pateni dhewe lho pri. Bandunge ra tanggung jawab mbok diraba-raba apa piye ngono lho kok. Kok jonggrang kok dibiarkan dia nurubung laler. Dadi Yeah. watu. Terima kasih kepada Matur Pak nuwun ya, Camat. Pak Matur Camat. nuwun, ya. Sembah nuwun Pak Camat. Pak Juwanti ki pengen gandrung kula, Pak. Mbak Inces, Mbak Pri Lho, ada. Lek, diawe Pak Camat kan lho, Lek. Oh, siap, Pak. Nyaket. Alah ayo melu medhot. Alhamdulillah. Ayo melu kok jenengan. Ah, Nek ra direwangi ubet ya piye. Nek ra ubet ya piye. Lah iya. Tinggalane kok keri. Nggih, matur Nggih, nuwun. sinten? Sembah nuwun Pak Juwardi. Oh Pak Lurah nggih pekewo walah. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Berkah. Sembah nuwun nggih Pak. Sembah nuwun. Ah, ya. Ayo, Cok, diroke, Cok. Kaya Tak kamu det di det sebelah det nuwun, det. nggih, Pak. Pul. Lembah nuwun nggih, Pak. Boten cah dikelet, Pak. Matur sembah nuwun Pak Juwardi, Pak Camat, Lurah, Pak Pak Lurah. Camat. Nah, lumayan. Ada pamundutan surat. Silakan dibaca. Kalau nanjake pesinden ya, Cus. Ya. Alah peparinge kena nggo suntik kabeh sesuk. Wanita fertil. Menika permintaan lagu setunggal Melati Rinunce. Sing apa iki jenenge Le? Sing bawa aku dhewe. Kaping kalih lali janjine. Makasih saking Mas Hartono Karangasem Biro. Biro. Lajeng menika minta lagu pepeling dari Umi Noni. Umi Noni paring bebingah 20.000 lumayan. Mayan, kelompok ke. Ada surat masuk lewat WA Mbak Inces, Mbak Mimin. Nggih. Dari teman Anda Mas Teguh, Pak Kasya minta lagu
ninggal katresnan. Nggih, matur nuwun Pak Kasia Mas Pak Yaya. Nggih, makasih. Nggih niki kita wonten pamundutan lelagon Mak Cangi. Simbah ngersake apa ndok iki mono tulisane ora. Nah. Nyuwun caping gunung saking Mbah Anjas. Nah, 25.000. Nyaplot tampane duwite mah teklak-tekluk lho kancane nyambut gawe kok. Iya. Omah turu. Bang turu ayo ngadeg. Ayo ngadeg banget turu kowe. Pamudutane lagune apa Mbak ya? Wonten pepeleng caping gunung melati rinonce. Lali janjine. Yo. Caping gunung cemplok. Caping gunung Yo, sih. maju plo. Ngambut gawe. Tulung blak sepek to, sepek so. Wis rampung ketoprake. Wis rampung. Iki kudu ketoprak gede. Apa iki? Enten sing nyarirani bawa caping gunung. Pripun? Ingkang mangke nyalirani ingkang lali janjine. Oh, Jin. siap. Oh, Nggih, Diatur caping kene. gunungipun Caping mboten enten gunung. ingkang bawa. Nggih. Awake dhewe genten-genti ya, Mbak Yu. Iya, iya. Dasare suwe ra ketemu. Alah lah, kok yo tambah ayu. Nganggo jenggleng ya Mbak cemplok ya. Siap. Ben gayeng. ya. Semakin lama, semakin malam semakin gayeng. Nah. Oke, dijenggleng nggih. Sukimen kok mah nyang-nyangan lho. Sik lagi nyang-nyang. Kok malah kepayon nggih. 75 entuk ra. nyuwun lagu pelampiasan kagem Pak Tantun. Pak Kantun. Pak Kantung. Pak Kantun. Lagune pelampiasan. Nggih. Nggih, Pak Tantun. Mbok Pak menawi Kantun. mangke saged dipun pinangkani, mbok menawi dereng wonten nggih mangke dipun ijoli dipun Iki sing lili. bawa dhewe sing jengleng sing rumangsa lanang. Ah. Ya. Sing semangat. Kita perempuan dalam sarung. Jenglenge manut ngarep, Cok. Yuk. Saben bengi nyawang kok Jengleng, cep. Oh. Iya, Lek. Bareng Mbak Limbo, kudu nyawangke Mbak Limbo iki. Iya. Nyawang kene. Nggih no. Yo. Imbuke APM. Iya iki limboke cemplok kok ya. Imbuke Asik. gulune iki nganti Iki bunder. kok goyange cawuk banyu kok ya. Oke, siap. Oke, siap. Lanjut. Yen mamajang tung gendang duit tak tung gendang among Pol. karo oh hek ya la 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 Iya. yen mamajang Isara. tak tung among karo Majang. among Lo karo lo lo. Oh ya. Lo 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 lo. Oh ya. Lo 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 lo. Oh ya. Lo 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 lo. Aja ngono kuwi. Iki beda. Mergo iki gone Mbak Ayu kuwi nek kintil-kintile iki. Kindil-kindile. Lah kok nek nganti Bros. Oh iya, kok nek nganti mencelot ra ya bahaya nek gone aku kintil-kintile nang dhuwur. Nek Mbak Imin iki rada bahaya iki. Kok Kintil-kintile. nek entek rewer. Yen memajang. Memajang. Asik. Alon-alon. Adine kong karo. Oh oh oh. Buka sithik jos. Buka sithik. Buka sithik. Janer kuning. Ya. Wis. Cewek bayune cukup. Lanjut ke. Cawuk bayu. Janer kuning. Hop. Hop. Oke, lanjut.
nek kok kan mulai yang kok tedun. Kok tedun kok kan apa jenenge keluron. Ora mung siji ya. Tanduk. Nggih. Ya, Blo. Ayo Mbak Yu. Gampang. Kok kalau menjingit Jenengan ki lho ben kesote. mula wis tak weling nek mangkat ki kalau menjingit diatur. Kok bisa Jane tak gawe simetris. Iki jane kalau menjinge iki wis diatur ning tengah. Kabotan kalung iki. yo taleni sing tenanan. gampang. Bladegan iki mesti. Gono. Asik. Ho. Lanjut. Nek wong ayu ki nyiliring sithik iso ketutup ya. Gusti. Mau salah sithik Upama salah iso dimaklumi. Bisa dimaklumi mergo kecantikane. Nek bleneg kaya ngono kuwi salah sithik ya kat. Wis Salah pecah. sithik aku terus gawa Dipecat. mlayu. Gandeng sing jumeneng telu urut saiki. Inces. Nggih, Kak. Ya. Urut tengah. Persiapan sebelah kiwane. Oh iya dong, Oh sih. siap. Selalu ready. Oke. Selalu ready? Ready. Jam-jam dimanapun ready. Online kok. Ready bosok. Peluk. Lanjut. Dalam? Lanjut. Panas udan. Non neng. Semangat ya Peluk ya. Oke. Oper sebelah kirinya. Ayo. Ya. Ayo Bu Guru. Bu SKM. Iya. SKM ki sih. Sukimin. Bu Kiki. Oh, Bu Iya. Kiki. Kiki. Kiki malah kaki kok bener. Panas udan. Alah udan panas. Telungdet. Alah nyeleng. Ilate malah kaya ula ya. Gunung. Ya Mbak Cempluk ditutup. Bareng. Bareng. Oh bareng Ya. ya. Cik Rolu Ya. bareng ya. Jenengan sing abani no Pak, mengki Ya. kajenge kompak. Kor. Ji, loro, telu. Kowe aja marah-marahi lho, Min. Aja marah-marah, Kancane Tele. do bener lho. Iki wedok kabeh kok ya. Iya. Kudu sing Bareng. Siji, loro, telu. Ya. Suara siji, loro, telu. Iya ta? Suara siji, suara loro, suara Iya. Kalau ketek ngono. Iya. Ya Cempluk, angkat. Nadyan madan sarata Bablas langgam. mane banyu ban
Dayane goyang cawuk banyu. Cawuk banyu. Bude terus melu joget. Terus arep melu cawuk banyu. Mangga-mangga Bude, joget sareng-sareng monggo. Loh, Mas Pungkas ya pengen nyawuk nggon aku bareng nyawuk. Kuwi ora nyamuk, ngrawuk. Mbak Cemplok, para pamirsa urung pati jelas. Nggih. Goyangin jenengan sing cawuk banyu iki kaya ngopo coba? ngaten. Cawuk. Mengko Ince sama Mbak Mimin Menyuntuk. Kak nyuntuk. Sesuai dengan urutan ya. Siap, Pul. Kelung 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 seblak sampur. Seblak sampur cawuk banyu traktor udut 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 udut. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oh oh oh. Ya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lah nek kowe seblak sampur cawuk banyu Banyu, cawuk cawuk banyu banyu. ukluk ukluk. lah nek kowe bener cawuk banyu. Cawuk banyu. Nek aku lek rolek men dadi ora cawuk banyu e. Lah napa terusan? Lah iki goyang keplok no. Lo plok. Klotak. Ayo dadi goyang keplok. Nggih niki asli dari Gunung Kidul Pak Tego. Menika goyang Ya. kreasi cawuk Nggih, banyu. nggih, Cawuk. Goyang cawuk Iki banyu. jenenge goyang lewek. Lewek. Apa ya? Mati lewek. Masukin. Nggih. Sakar bisa Terima kasih. Matur suwun, Pak. Mbak Cemplung silakan duduk, Mbak Inces, Mbak Mimin boleh istirahat. Nggih. Aku nembang Oke. apa ninggalkan tresnan. Ayo, Mbak Rini. Nike sama Mbak Umi, yo bertiga. Pamundutan dari saya, Pak Yaya. Oke, nggih. Aku untuk penjenengan ninggal katresnan. Masih ada 2 lagu lagi pamundutan akan kita berikan semuanya kepada panjenengan semuanya. Pada hadirin yang pemirsa, inilah ninggal katresnan. Dados.
tak gentung? Tunggu tak gentung? Masukin. Ojo lali masukin. Ojo lali paweku Silahkan duduk kembali, please sit down, Mbak bertiga. Nelaske lagu masih ada satu pamundutan. Kalih lenggah mawon sedaya. Pepeling langsung garap lagu mboten ngagem bawa. Sakabehipun pepeling mbok pilih mangke mohon izin kula melanjutkan wayangan. Mbok pilih mangke lagu ingkang dereng kula caos saged kula caosaken wonten limbukan saged mangke katur wonten ing goro-goro. Pepeling langsung dados.
Duk nderekke bendara Nduk. Ayo mak tak derekke. Kuku sing dupa kanggo melun kenengken tiasa ngaboke kawengku sagung jajahan ing